Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecelakaan ing Sawalika. Kecelakaan tumunten lintas kaderasan ing Jalan Pasekawan Kumurjo Argomulyo Kuto Sawalika. Setu 11 Desember 2022. Loko lajang menika nglibatke truk Mitsubishi kaliyan Daihatsu kaderasan menika andosaken kalih korban ngalami atu enten. Korban setunggal penumpang truk Mitsubishi atas nami Fahrul Rizal warga Dusun Joho RT 11 RW 3 Kabupaten Nganjuk ngalami tatumor ing pundak tan lecet ing suku tan uga dirawat ing RS Aryo Wirawan. Korban kaping kalih inggih menika panglambah suku Kedah nami Asruri. Warga Sumut RT sekawan RW 3 Kumbulrejo Argomulyo Kito Salatiga ngalami tatu lecet ing kuping tan lecet asta tan uga suku dirawat ing RS Aryo Wirawan. Kasat Lajeng Polres Salatiga AKP Arfian Rizky Dwi Wibowo matenaken kronologis kaderasan diwiwiti kala truk Mitsubishi mlampang saking arah Kopeng tumuju Salatiga. Sakantos ing TKP kaduga ngalami pambungan gina rem uga saking arah Blotongan manuju Tinggir mlampah Daihatsu amargi antawis kacilakan uga boten saged sami ngindari dadosipun kadosanan kaduga utawi kacilakan. Cekal semanten pawartos dinten menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.